sedulur kang paling emeh. Pancen ana kene pangangkat batine mah. Nok adepi ayu awawa kang beharan. Batine mah selalu bareng. Memuji maring Gusti Kang Maha Suci, memuja maring Gusti Kang Maha Kuasa. Pribadi nenyi sinom ding waktu saat sekian, kelawan nuruti tindake ngesikil, kedepe ing mata jangkara saking panggonan. Uluk salam maring Kanjeng Rama sing dadi wong tua. Sing maksud kelawan tujuane nyisinom pengen pisan tumekaanan ing pendopo dermayu wakili Kanjeng Rama menuntut keadilan maring bupati kang ananing dermayu. Sebab apa ning waktu saat saiki dermayu khususe bagian kaloran lagi tertimpa musibah kelawan langka neding banyu masyarakat dermayu nganti ngajerit maratan langit ngeceak maratan jagat sesambate aduh lara kelawan pati lara sewu kang dadi sawiji. Ya Allah ya Gusti Kang Maha Suci Kanjeng Rama seorang kiageng kang ananing karang sino dituntut rasa tanggung jawab. Ora lali sereng abad cikarkane gedung menangkane sesepura tega sereng mimiaci pastia mamae rituane jadi ning lebakian pribadi dan nyisino ngerasa kakan tambuh kelawan banget tanda tanya musibah kelawan langka nening banyu apakah kin bener-bener ujian saking Gusti Kang Maha Kuasa apakah ana wong sing sirik dengki beli seneng kelawan pemerintahan dermayu ning waktu saat saiki dakateng semono jareng basane pegal beli bakal tak anglo pegal jareng basane kangelan beli bakal tak anglo kangelan demi wakili Kanjeng Rama demi ngulang terima kelawan sing dadi wong tuan garepan kapan maning bela bantu kelawan Kanjeng Rama lamun toh dudu ning waktu saat sekian Rama nyisinom banget eman kasih sayang kelawan sampean sing dadi wong tua banget pisan beli tegal mbuning kanane nyawang Kanjeng Rama dituntut rasa tanggung jawab maring masyarakat kang ananing karang sinom. Dewek sareng ibu dulune kedi ngaturaken kesungsangan bapak kardan ibu cara siti majikan sepo dewe minangkane kang hormati astagfirullahaladzim la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Bu ya. Aduh. Delengan ngalor ya wis tekang tumpal lor. Ngidul. Wis tekang pojokan kidul. Wetan. Wis tekang tumpal yang wetan. Nah, kok isuk ngulur maning parek ngulur ta. Balik maning. Ya balik maning ya Bu ya. Kok dingin gakun ku lagi akhir regemeng-regemeng manusia lagi pada apa? Mamang ki. Iya. Garep mangkat kondangan. Kondangan ini siapa? Ning Mama Haji Abakarta.
Kondangan yang kau mani. Oh, sore-sorean ya. Mungkin kan jagate panas. Iya panas. Oh, sore bareng-bareng. Nah, sedurunge mangkat kondangan enaknya makan daan bae. Oh, arepan kandahan. Hari kono siapa sih sampeane? Nyisinom kiki wong e. Oh, nyisinom. Keturunane Ki Ageng Karang Sinom. Oh, si wani rapi paya ya. Rapi soten duduk garap mangkat plesiran. Bukat represi ning rentang bendungan. Ora gawedi. Hari konon garapan tekamang pendopo Dermayu arep mendi pendopo nang apa mengrandeg-randegan dikane ari randegan ku kecamatane apa Jati 7 kabupaten Majalengka. Ah lah sing bener gak wis tekang Majalengka kene sampean iki kene oli-oline bakane silom bakam aku ngunclug bae kaya mimine Robi hari jodoh pun deluk baik lakuan karikun magawan pun kari-kari kini ustekang randegan konon ustekang randegan kini ya randegan kesasar ya ya usliran bedingin kini malah nah sekin mengkenen mang waruh beli lagi gegeran derning Dermayu iya abahnya aku gegeran tergubruk baik khususnya bagian Kaloran iya Karang Sinom Kandang Haur Eretan lagi langka banyu nih kan mang banyu-banyu bela kak banyu langka sing mantak dadi heran. Heran e. Banyu iku wis ngliciré setitik. Setitik. Warnane abang. Abang si banyuku. Si banyuku. Nggih. Barang anu sing arane banyu kan kebutuhan terutama manusa. Nomor siji. Pengen adus kudu karo. Karo banyu. Pengen mangan nginunge. Karo banyu. Barang anu banyune kayang kono garepan dikonsumsine priwe ningan ora. Mantak beli pada sehat manusane ya bener ya. Barang anu Kanjeng Rama kan seorang Ki Ageng. Iya. Ih, masyarakat ki manjing metu. Pada demo. Demo ning omahe Kanjeng Rama. Iya. Barang anu Kanjeng Rama kan usiane wis lanjut. Ya aduh, pati melas bae ningan ya. Jareng basane nyisinom ki beli tegel mamang buninganan. Kono ja buya. Mulane ge Kanjeng Rama. Wis Kanjeng Rama mameneng bae ning omah. Wong wis tua mameneng omah bae konon. Nyisinom sing bakal tandang tekaning Dermayu. Ya iya garepan sapa maning ora. Ku. Barang anu ora mang. Nggih. Jare ka tenaga manusa mak. Aku ngerti sampean ku kono. Mesin bega anak. Anak lok ya ora kono. Diselia anak. Anak mogoke. Ku, kin mamumpung ning kene. Ku. Ning sore wiwitan. Iya, delengan ku wiwitan wani mendung banyune wani. Arepan istirahat sejenak. Balasan banyu ketiga ya. Bari ngormati mimi tuan rumah mama tuan rumah mana siapa? Mimi Turini. Iya. Mamane Mama Ridwan, Mamane Ridwan. Mama Ridwan. Mimi Turini. Mimi Turini. Nggih. Diweruh nyong asaleku. Ya, enak emang ditulis ben ngamplek kon Mimi Turini. Bakakun mah dekene mimi bagus. Punku. Karo Mama Aja Bakarta. Anakku dipai ninganan. Kian saking Abah Haji Karta majikan tua. Majikan tua. Iya. Ibu Haji Kastia. Mama Asan Mimi Turini, iya. Tuan rumah sing paling sayang. Karo sing cangkrung Bu E. Siapa? Ya yang Beben tamu. Ndi wong e? Ka, beli katon ta. Bagus, mingslep. Apa nang nganggone? Yuk. Apa jare sini sorbae? Khusus ngormati wong tua sing paling sayang. Siapa aja Bu? Mimi Beben, Mamai iya, Beben. Iya, yang Beben. Kacung Bebene gedeng wong sing paling ganteng dewe. Senang Beben. Iya. Kanggo Ibu Haji Kastia. Kanggo Abah Haji Karata majikan tua. Mama Asan, Mimi Turini, Mamai Ridwan, Mimi Ridwan. Thank you.
Matur suwun kanggo wong ngrandekan Bapak Asan Mimiturini Gusti Pai mangan Gusti Pai rokok Bakasan laka jabane aja glendeng aja glendeng sebabe wis ana bayarane. Oh aduh mama ya kuwi kin mumpung jagate wasiawan ya iya garepan mangkat manik ah tak tinggal karya mang ye. Duh. Liwuru sing lor kidule maning. Ketemu dongol bae. Ketemu jlegenek bae wong. Klambine kuning. Duh. Tali wong ganteng kaya konku sing digawe apa ya? Sing digawe aku kangkung. Kangkung? Iya dong. Hari kangkung ku ana bahan panganan pun mah. Kangkung sayuran Bu E. Kesuwun mimit tuan rumah. Bakal kangkung ku bakal jagat bengi. Iya. Pada prakakang prakungkung. Ini gawe apa kuno? Ya bu, pada nyitak batan jagat ketiga daga. Menang tahan uji. Los. Menang ganteng. Tuli bercoba tunki bagus temen ya. Ya ah, yang aruan kita mas siapa dulu dong ibunya? Ah, ibu caplek. Ke Abah Haji Karta anaknya Mami Caplek ke metuki. Di kita mau bagian anaknya gak beli mirip. Hari ku nanas mirip tak kuneku. Nanas yang miripku. Karena petu beli. Langka. Oh bengi ya paling gaya. Tama putak mulu aneh kepikiri dalangkanku. Iya ya. Apa maning bakal besen? Manis besen. Iya dong. Ah ya iyalah siapa dulu dong bapaknya. Ah Bapak Haji Gustono. Enak mirip mang bapak. Iya awean ya. Iya. Jadi ini sun penasaran. Karepan apa sih gue nomang? Cak sawang cepat. Isu penasaran kau sampean. Karepan apa penasaran kau mas? Rikding tek sawang singkatuan Sumono Ayune. Ya. Jajal labun simpar kaya siapa ya? Oh di sawang simpar kan? Ya. Mangga mas, mangga gratis. Jajal singiringan ya? Oh singiringan bro. Kaya siapa ya? Ke. Awas R R oh. R awas R. Kaya Mbak Agnes Monica. Agnes Monica. Yes. Artis internasional. Kaya Agnes. Agnes Monica. Wow. Terus mas. Jajal lebon singguri kaya sahabat saya. Oh singguri parkir. Kita nih. Ah. Kaya sinden sinci kubung. Siapa mas? Mbah Haji ITS. Mimi Haji ITS. Yes. Oh Mimi Neroni. Buru beli. Abah Haji Karta. Ya. Singiringan Agnes Monica. Singgurian kayak Mimi Haji TS. Oh, arepe ya Buya. Cek ga Mas, sing arepe kaya apa? Jajal ya. Mas Erna. Ding singiringan kaya Mbak Haji. Jangan nganggur. Kayak Agnes Monica. Close up. Sing arep kaya siapa ya? Cang-cang Mas Awan. Semono gemblem aja ngene kan. Close up Mas. Cek ah. Mas. Singguri bis, sing arep ya. Sing arep saya ke Mas action kita. Ah. Kaya unyi. Bagus. Iya ya Bu Eya. Wong sejen yen nginaha. Wawa dewek ya Bu ya. Ih, wawa dewek melu nabui. Gila. Awas pe bakal jaluk kawin. Hari kok sering jaluk kawin ta Bu E? Hari kudu ngomong masa tahun ping 5 pengene aku. Hari kin sih. Kok jenok yen mawa duwene langka lagi ngarap. Ki mentas oleh kiriman ngan barika. Semono yene tapi ngambek gedik ya. Semono Elonana mang, Elonana. Kok le jejegaken ya? Wis dijejegi mangsa burung ngakin mang. Semono wong gembleng mayung e ninganan. Ko. Allah semono kaya diturini ya ko si ayu pisang jadi bisa gak kaya unyil baga beli kaya unyil jadi sampein kaya siapa itu kaya unyil meru kak meru kaya siapa kaya mbok tuanya kaya Semakarti iya oh. Mengguri yu mang tuku baso tak dung sungaken aja gak buja jegaan baik ko tiwas kita batur dangdan kita ngeduet bedaan lu dangdan batur mangan iku saya salah aku kena ribut cabur baikku sampai kagok ngomongnya mas bakal duit cangkemku direksa mas dijaga Mimina Roni bakal duit cangkemku dijaga sampai ngarani kita kayak unyil ku direkan sampeannya ganteng ta heng direkan sampeannya bagus ta direkan sampeannya tampan ta heng sambil takun hei apa kekurangan isun buat teman gak apa dianggap isun orang dari kelebihan apa beli deleng sampean kelebihan isun
Ki, bagian wong lanang pipine gembleng. Mbah, temen gembleng sing dine kadar pipi wis padang luntung. Ya, beneran. Oh. Samate dawa karaden kelebihane. Bagian lanang apa sampeyan pilih nyawang? Apa maneh? Rambuté. Cenggo. Cang deleng cang. Iya. Kidi. Hebat kan? Rambuté tumam lulu. Kayak rambuté tukang gambang tumam lulu. Yakin temenan akeh lingsane. Mune mimine Rahma bergel meten ta bakal pereh melolongan panggung. Mbok temen. Sebel lulu nyemoti nggih. Mbok temen enggak? Apa maning kuwi madirane isun ya? Kulite kuning. Hehe. Apa sampean blindeleng? Apa maning? Bagin wong lanang beyekane lengkik. Jangan lengkik. Lamun wayang-wayang Arjuna. Ya, kaya mangkus wayang Arjuna bos tahu. Ari wong lengkik ku delenganku. Ya. Kaya Sangyang. Oh. Kaya Nuryadi. Nuryadi. Lengkik awakku. Kaya kula kaya Bu Eya. Pergi. Bakakine padak karo tukang suling blende. Wah, wow. Pada langsing. Biasanya biar kerayon. Ya aduh nih mak iya, ya mama ya Queen. Jaringanan ah. Eling dening gak wong dari seri. Ko. Kudu ganteng. Kudu ganteng. Kudu lenjangnya kudu kuning. Ya, iya jaringanan. Anu ya mami Miridwan ku yakin pas pisan. Ya yuturi ini ku ya. Nanggap sandiwara anak tunggal mah. Anak tunggal ku bu. Oke, pengen buru beli wong kene. Wong randegan. Seri bakasan anak tunggal. Awas apa Jakarta. Rabine loro seri rabine loro aye oh se maning pucuku kode dari ya bae wong sing beli weruh loro kok ngendi ngono bu ya ning lo beneran anak ning kenangan anak tapi yakin kita masih beli kuat belinya enggak bakal wis lebat-lebat cangkeme ya ya imut imut bakal mesemanis ya bu temen enggak manggis rengat warna lambene lambene panggel gulu mas sampeyanku. Iya iya. Masa lambe dengan salah. Lambene sampeyan menyon. Sampe durung weruh. Kin sindarani lambe woyo-woyo. Dede woyo-woyo menyon-menyon. Ah, oli-oli nek yakin ya ta, Pak? Ya iya. Bakal memangkatan bintang itu kayak yang kenen. Kayak kono wong loro hitung-hitung mah. Aduh, wis gagak mangkat meneh. Wis gagak mangkat terus gagak. Galak. Disuruh kita nih galak. Sampai yang maning kenal durung ketemu nembe. Marani kula aja kayak unyil. Dudu moyo. Tapi sekedar guyon. Pengen intermeso. Intermeso. Maksudnya pengen intermeso? Aja jadi-jadi. Sebab disun sebenarnya tujuannya dudu menghina. Tapi sekedar sun pengen baturan. Oh, pengen kenalan. Pengen baturan sun. Bagian kita mah wonge ala. Bagian wong ala ku Kang Raden nganan. Ari wong ala ku apa sih, Bang? Durung paham wong ala ku. Durung isune. Dari semono alane ku beli paham-paham. Ora paham. Bakal wong ala ku dosa vokal. Bakal nafsu ngletak gelas kaya dayi. Iya, direkan kita ne rombongan aku udah lumping. Pasang emang. Gulugane jaran sing suka-suka kecek ya. Mbok temen enggak? Ari konon mangane. Nah. Beli weruh iki ning mangane kene kan. Buru-buru ning panik. Jangan apa re mangan ku weruh beli. Weruh. Apa? Kok dikit. Ayo. Biasane bakal wong model mas sampean mangane menyan. Wah. Disangka mangkus bos tahu mangane menyanku. Gak. Sembarangan. Eh, Mas. Eh, bakakin ki asli 100%. Asli loh. Laka wuru-wur. Laka kebul-kebul. Laka jampi-jampi. Sembarangan bae. Pengen berumpan ya Kang Raden. Apa bangane? Ken ditutupin dok. Tumpeng poleng. Cih. Oh, serabi abang, serabi putih. Cih. Bubur abang, bubur putih. Iya, jarakan kita nih rombongannya jurik. Pasang emang. Jadi pengen kenal. Aja khawatir. Apapun sing dadi permintaanmu sun kabulkan. Sepenting sun bisa pengin baturan. Gampang kula mamas bakal pengin baturan mah sampeyane. Apa syaratnya? Jalan-jalan bae kula mah gelem kok nega baturanku. Sepenting gelem diajak jalan-jalan? Ya iya. Gelem panas to dikenal. Ai pikiran putek gak ada jalan-jalan makana ilang mang. Jalan-jalan tapi aja mlaku. Kamber aja pegel. Endi jalan. Nunggang beca. Pengen numpak beca jalan-jalan nih. Kulane gelem asale bakal numpak beca. Kone mampir. Ning,
nonton film. Iya ya Bu. Bagi nonton film, bapak tuan rumahnya diajak. Oh non ya Mas. Anak titipan omong dibaca dingin. Apa Haji Karta? Kin saking bapak mantri Pujastata jaluk lagune Remuk Balung. Mama Haji Mama Mantri Pujastata sing paling eman lan sayang. Mbak Ridwan. Mimi Haja Astia Geding. Iya. Kanggo Bapak Mantri Pujastata sing paling eman. Bapak Panitia Geding sayang sing paling setia. Iya. Sing lagi setia bareng Bapak Tuan Rumah ke Mimi Tuan Rumah Geding. Mama Ridwan, Mimi Ridwan. Mimi Tuan Rumah sing paling eman. Ibu Haji Astia. Iya. Rasa pegang sing mau kan ngintik ini. Orang nyangka bakal setih yang ingin jangan cikus. Mau nesih kagang arep balik maning. Aja Kang Mas. Cinta lecengku ngenteni pikire pusing. Sebenarnya kula ngerasa keter pingsan sebab loli lunga-lunga tanpa tujuan. Terpaksa kula mbeng bodoh wong tua. Mimi Ridwan, Mama Ridwan, aku sakit pura-pura arep periksa. Kakak ngepengen memadu cinta. Dadi mandi sekian lunga. Nonton film percintaan. Siapa aja Pak? Mamai Manyu. Mamai Manyu. Mamai Manyu. Kanggo prate. Mamai Manyu. Yen mengko wis kawin. Siapa an? Ayatia, tunggang beca, wong loro. Ayatia, kula emong, watir mangko, ketangguhan. Mamerehan, terserah. Mamerehan, mamerehan, dalam. Mamerehan, mamerehan, mending melaku mamerehan, duruwe dalam sing sepi. Asik. Mama Ridwan, Mama Ridwan, Bapak Haji Karta, Mama Haji Karta, juga Bapak Haji Astia Iketi, juga seanak putunya Bapak Haji Karta. Mama Reni, Mama Reni, Mama Reni, ayo satu santer nak, Mama Reni, inter, Mama Reni, sing paling eman, sinten ibu, Mama Nabila, Mama Nabila, Mama Nabila, Mama Nabila, Mama Nabila, rasa Nabila. Ngintik ini mau nesi kakak arpande panik. Lampun ya Mas. Cinta Mimi Nabila. Mimi Nabila. Mimi Nabila. Mimi Nabila. Sebenarnya sakit pura-pura arep periksa. Mamai Manyu Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu. Kanggo prate yen mengko wis kawin. Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu, Mamai Manyu. Kula emong batir mengko ketangguhan. Mimi Nabila, Mimi Nabila, Mimi Nabila,
Ning Abah Haji Karta. Nggih, Mas. Ingkang Ridwan. Iya. Uga ning sekabe kanca balane saya. Gajeng. Nun. Ngomong-ngomong sun bener-bener merasa tambuh. Apa sedaya di jalaran lan tujuan? Sehingga saudaramu kesawange bus sadare berapi, seolah-olah laksana kereta angling kang lagi nyandang purnama. Jengkar saking panggonan, tujuane tanana liyan pengen tumekakan ning pendopo Dermayu. Sebab apa, Mas? Dermayu khususnya bagian kaloran lagi tertimpa musibah kelawan langka nening banyu nuntut keadilan kula maring bupati kang ada ning Dermayu. Iya jeng. No. Sederamu sosok wanoja kang masih muda belia antuning ngerasa simpatisan kelawan kang dadi masyarakat bahkan sederamu antuning tujuan pengen nuntut keadilan nening penguasa Dermayu. Sapa asmamu dia jeng? Nyisino Mas, merupakan keturunan Ki Ageng Kang Ananing Karang Sinom. Durungurus apa isu? Banget pisan tambuh kula Mas. Kristal, putra Doro Bupati Wirasumangun. Hah? Sampian Den Kristal? Putra Bupati Kang Ananing Dermayu. Ya. Aduh Mas, nyuwun agunge pangapunten. Menawanya Sinom keluputan kesalahan kelawan diri neng sampean jaluk maaf pulane Mas. Justru isun merasa kagum kelawan sederamu Nyisinom. Maksudnya sampean? Sederamu dening tujuan pengen pisan masyarakat teh ayam tentrem. Kembang ripah lo citinawi. Ora kurang sejenis sandang kelawan pangan. Kauruana, marga jalaran kristal uga turba sengaja turun ke bawah semata-mata andoning tujuan cuman sabji pengen menelusuri apa kang dadi penyebab lan musabab sehingga Dermayu mengalami kekurangan banyu. Sebab Kang Masuga andening tujuan tang pada. Masya Allah Mas, duduh hanya sekedar ning wandan sampean bagus ning rupa. Ana ning hatine sampean sungguh sangat bencik. Bela bantu kelawan sing dadi wong tua, turba turun ke bawah. Deleng musibah kang anak ning wilayah Dermayu ning waktu saat sekian. Wis dadi kewajiban yang sum diajak sagone mewujudkan dharma bakti kelawan hamba rakyat. Sebab maju mundur yang pemerintah glumantung tining kesenangan rakyat. Gini. Maju mundur yang pemerintah glumantung karo sewijining tata kepemimpinan yang sewijining pejabat. Makoten ya Mas ya. Diajak nun babarengan seliramu kelawan isun yen ora keberatan melusuri sehingga isun bisa mengetahui apa sing dadi penyebabe yang Dermayu mengalami kekurangan banyak. Banget pisan senang pribadi ini Sinonyo uga nemeng konon Ananing Mas, sadurunge kula kelawan sampe ninggalaken tempat kin coba sawangan ada macan apa kang ucul segurine sampeyan candak bareng Mayu candak keding sampeyan kula nenonggo nining kana ya Mas tak tinggal kari permisi Mas. Singkang tiru sejatine wayang cecer gunung sempla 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 di biani kesawang man peperak man ketinggal sing ketepian orang nali mama erituani menangkane sedulur kan paling enak jom kuala sekali mana pembalawat tadi kalinya sarang nyonya prigel tuan rumah menangkani ibu turi di dewe emanlah saya salawasi aja lok di gawe ngamong mama hati
tetep wong tua kan pangeran minangka sesepora deka dewe jempu alas parimanan tambah lawas kula neoma tambah lawas tambah kelingan tambah kelingan mama Ridwan minangka mama tuan aja dewe sering ibu durini nyonya pri tuan rumah ke udanan ke anginan mau beni istri kaya bisa edan sok bisa kelingan bakin blesan pinter bakaya kan pun bapak karadanane gedi ibu karasik sini ibu carat sisi minangka majikan sepuh dewe pedes luas madis sawangi suamiku masih kelingan mimi Elia papa Elia Iwan kino banget bisa ngerasakaken pada pegel rasakaken kengelan minangkan ikan duwe ajak dewe ajak nok lali yakin manok mumpung angine sepoi sepoi wat Iwan kino pengen bisa lirik Wati-wan dalem pegelan kengelan sing dirasakakan kelawan sampean banget pisen widura kun jaluk maaf ya wak kawe susah bae selawase kelawan sampean ringan nang belane tapi arep sapa sing kanggo gogontuon arep sapa sing kanggo catur gunem senajan sampean sipate pawongan ora tak anggap wong si jendulalin wak tapi tak anggap wong tua dewe urep pekelali ibu turini dewe rasa bosen rasa jenuh menang ananing panggonan watiwan priwisino isinku sengaja ngajak sampean teka anani sepinggir yang pesisir maksud kelawan tujuannya langkalian minangkan nyonya prikel tua rumah yang paling pengen luru hiburan Watiwan oh jadi bisa nenok metu saking tempat panggonan ki jaredek mah pengen bebunga pikir pengen nggulati suasana sing anyar ya sebab apa saban dina saban waktu bakal wisin dalam wong tua loro jogrit baik tukar baik ya bener nok sok kadang mah Watiwan dewek ilok kata nisin dewek delengaken majikan loro kaya dene kang kowo buana kerti karo ibu kowo nyilaos iya sabandine pada urusan bae tukar jogrek bae apakah gara-gara anane Watiwan tano duduni masalah mengkonon kono Watiwan keadaan masyarakat Dermayu waktu saat saiki kan lagi kekurangan banyu oh
mungkin bab permasalahannya makuan kuno pokok kemah. Ya nok ya. Tapi hari kulak lawan sampean kaya jadi gawe pusing. Bener. Hari kun mak urusannya wong tua. Senajana bagian priben bayar memang tanggung jawab Bewi Dura sebagai putri ini. Ya, ya. Melu mikirakan sebab senajana bagian priben bayar tanggung jawab seorang kubu kan berat ya, Watiwan. Tapi ya bokat wiskutune mungkin ini cobaan loh Watiwan. Ya bener nok. Mulane kaya dene Watiwen sabandina selalu dedonga muga-muga hak masyarakat Dermayu ajak urang sandang karo pangan. Amin ya robbal alamin. Iya ya Wak, sekian liren sedelat ning tempat kian. Oh si biar paken. Mudah-mudahan sawise liren tenagane kumpul dadak-dadakan pikiran gasing butek nih sejerone otak iki bisa bening gini. Iya. Sekian jalan-jalannya mendik ini wah tiba enak-enak ya. Jalan-jalannya enak-enak ndeleng bendungan Bayu nok. Bendungan Rentang. Oh. Iya ya adem katone ya. Ya. Banyune bersih. Kone bari mampir. Siapa? Ning Mama Haji Abakarta. Iya, Mimi Haja Kastiae Gending. Iya nih. Tua dewek sing paling eman. Kodi anak titipan omong serok dibaca nok papai salsa saking Jimpert Jati Barang ya Jimpert jaluk lagune Rangda ABG duh biang onunya ogora ketinggalan kanggo Bapak Santi kaminakane Mama Ridwan tuan rumah ya Mama tuan rumah Mama Ridwan sarang Ibu Turini minangkane Sindue Haja Mimi Turini jaluk lagune Cinta Kepatiwasa konon saking Abah Haji Karta menangkane sesepuh sekaligus majikan tua wong tua dewek sing eman kanggo Ibu Haja Keding Ibu Haja Kastia iya ya nak dihormati masih kangge papai salsa wong Jimpert Jati Barang Mama Rizwan sing duwe haja kangge Bapak Haji Abakar kami sepuh Ibu Turini Bapak Santika menakane Mama Ridwan rasane sedih wola selalu mikiri cinta pribadi kakak papa sasa wong Mimi Turini yang keding
tuan mimiri tuan. Bayu kok je enda Mama Haji Bakarta mangko maning jewen sore jewen bari garingan usul ya ya enda teman kan maning lagi repot kin Mama Ridwan jaluk lagu teh gendakan waduh kono nake lewane iya aduh majikan ya suun priwen patiwen oh kin maya bawa rasa watiwen ki jumenang ning tempat kin ki wis ada suwe kin mayu pega pada muli bokatan dumbangi ning ibu balik ning omah. Kula gelem pada-padane balik, tapi ning omah kan langka persediaan banyu, Wak. Tadi enak-enak apa pada raup dining segara yuk. Ih, aja ganok Priwena bae gakin kinok laut berbahaya nok e bokat kelelep. Padu setitik bae Mbak Surai. Aja yuk ke balik ya. Hitam. Ana wong edan niku wong edan. Wong edan. Ana wong edan. Roni, ana wong edan niku. Ana wong edan, di. Ana wong edan, ana wong edan. Apa Jakarta iku ana wong edan gurak ana wong edan iku. Mana ga wong edan ini buri kita bae. Rasane gawane mangku sembapa wong edan kinki. Ana wong edan. Iku ana wong edan iku. Ana wong edan ish. Endalo. Mana? Wadone luru gena dewek mani. Bocah kok lipet kau sih kayak abel. Lenakan bakat rumpangku ku ya. Oko. Hei, aku salah iku. Iku waran sama Mani Bayu salah iku. Salah. Madepe salah, madepe. Oh, nah, i salah. Salah. Tak kau di bron di sana gambar pinter. Mana kayak sepe. Bron mandi madepe bron. Mandi madepe. Oko. Bocah ku cek tarikan. Yang siraki deh ini kami gilang ya monek oli ya ke wong mamangkatan ora pamit karo wong tua iya ya waya tekan kene ketemune karo wong ora bener duh ketemu karo wong edan blai ih iku mamang Roni ada wong edan iku ish burakan pak ish balik ish wah ish sewak stres kono is balik is kok bawa rasan nih wah ya bener-bener bocah ke Wisconsin iya miring di. Lawas dengan aja mas pengeling lawas ya mas ya iya suh mana-mana jangan ganggu eh kok dingin kita ke keder sih sebenernya iya keder kenapa oh iya keder kenapa aja barang kita tekanin ini sudah pada Melayu muter-muter iya ngurah ke apa sih ngora
Hari kon sira kong gurake apa? Gurake Dika. Yang Dika. Yang kasih kaya mame. Anu kaya Yayu Turini bluke Dika. Ah, jan ya, sopan ningan bluk Dika. Dika. Eh, Nok. Apa? Aja dituruni temen wong randeganku. Apa sih? Hari ngundang wong lanang Dika. Emangnya ngundangnya kok kan priven? Jancang belajar sekali-kali mamang kota ka coy. Priven sih. Belajar gaul men. Emangnya bakal wong kota kok ngundangnya priven sih? Ya jaga Dika kampungan kun maklum. Apa ngundangnya? Aa. Oh. Yang kayak konon pengennya dundang AA. Pengen dundani AA Brony. Turutana bae, turutana bae no. AA. Aja gemuyu, dilarang gemuyu, larang pepsoden ko. Kono. Iya. AA. Ya napa ii? Ah, iki banyu panas ya. AA. Ya ii. Anter ee yuk. Hah? Los, mana kan? Ning kana, ning kali. Kana kan kalen. Sekolah kok ngundang AA, kok ngantar ee. Beli pantes beli apa perem kaya kon pengen dibloke AA kok. Ih, siraki bocah waras ta. Bener siraki wong loro iki. Ah, ya eling Mas, waras. Waras ningan. Waras. Ya iya. Eling sadar konon. Sadar. Emang apa sih? Ai kita mah tak delongaken sing kaduan sing kana mula, ha? Bocah loro ki waras, tak stres sun kana ya. Emangnya kenang apa? Ya lagi mau sirak lagi awak gewe. Lagi giol-giol. Lagi apa jar dewek lu, ha? Mau kah? Iya. Ari jare sampean katon sing kaduan kulane lagi apa? Yo ora di anong-anong. Anong-anong. Apa di? Anong-anong, Ji. Tar ki man tar jem wari mana bokir turini ratem lagi apa jar dewek kayak koron ku turini lagi jadi tuan rumah mas aja turini ratem mas ganti dinakit mah turini Hasan aja turini dinakit. Turini Hasan kono ya, turini Hasan ayo Hasan enda soke beli tipai mangan ko sorene lagi apa jar dewek sirak lu ha? Oh dari sampean ku penasaran ya iya lagi apa aja kula mau kana katone jare sampean ya anung-anung je. Apa je anung-anung priwen je tar kimana tar jem wari mana bokir turini Hasan cetan oh si kaya Dewi Persik konon-konon rasain lah lagi apa siran jejak kita ku ah yang konone beng rasa tak beli bucah lagi agak tegok jadi bokong dijejak eko kasih kekukur bayar patek dulu apa rombongannya toyot dih tangeling apa bariga pendelak-pendelik baik tambah wedi bakal nabang mendelik baik ko ayo temen si Reno ayo karuan dengan bekeling tau katon sange gembleng temen nok ah iya iya dengan kita malah lagi gembleng-gembleng nih persis sira kaya ibu tuan rumah ora kalah nanti si ibu turini ya ko kaya mimi turini dengan bersih kaya ibu turini gelung wan rebok-bok sama lu gede nek kaya tuan rumah losnya belat maning ibu turini kenapa nginung bodreknya ke pitu kan anak cik kenang apa mabuk kaboten gelung ya sembarangan bayari ngomong nok non siraki apa gelung gede terus susu gede iya yang susu nebong wadon ingat arik bokong tak cepon bodol ya gini. Maning ah, orang arti potongan orang arti kuno ya. Bocah kampung bocah gunung minang minung apa sih ay kinki bokong asli loh mas ay kinki bokong asli iya kita mah orang percaya masih durung yakin kapakun bokong asli kuno orang percaya iya maksudnya aja-aja sirah aja-aja bokongnya diganjel karo detak lembut gini ha detak lembut kan kok empane jaran diganjel dan jenate wawas hei pengen bro iya kinki bokong apa bokong apa maka kini sing arane bokong tahun 2016 oh sing arane bokong ngemperi ya. Apa mani wadong nego bokong ngemperi bokong ngemperi iya enok kapa jari wong kene sing anak emperi ku cukup raup umah ya beli nih kan cukup raup ya sekolahan ora jaman sekian mah barang sih aja bokong ngemperi ya iya emang ya warua bokong iya anak emperi no apa lagi wingi bengi udan gede semana bule wale wane kita ku yandun ngaup ning bokongnya sira iya ndaga kita nuku bokongnya ku bokong sing anak uba ube iya pake ngemperi gaya duduk ngecek ini dipikir-pikir kita masih ngit gelatin ada gak pucara kono gak apa ala sewot ala sewot wah yang gerbaik mana mainnya gak wong tua
ala sewot bocah gampang nafsune kaya bocah Gunung Sari. Kaya bocah Gunung Sari gampang nafsune. Digawat tak? Hana. Itu bocah bugel tak mas? Dudu bugel mangko. Ai. Mene amang. Ayo nang ayo bisa orang kena kecil. Oh orang kita mau orang. Ayo. Iya kan sing mimiti mbak ya. Srok bisa. Bile mene amang mene. Bisa ayo. Mangji ngarani siapa mas mangku? Ngarani Rika ora. Sampean ki mas matane merem ya mas. Apa sih? Semestine bakasan wong ning dadane anak gunung kembare ku mas, tandane ku wong wedong. Mati. Endawis. Laris ya mas ya. Iya. Jadi kapa? Ning dadane anak gunung kembare tandane wong wadon, tandane wong wadon. Termasuk si model kayang kenen kono. Ih, cememek maning cememek. Ala anak kerine gedhi. Ah, ya karuwen. Jadi bener sampean ki wong wadon. Pada umumnya ku mas ning dindi ora ga bakal wong wadon mah anak gunung kembare. Ning setiap pelosok-pelosok ga. Ya. Apa wong wadon pasti anak susu konon. Ih, cememek maning cememek. Ala susune macem-macem, macem-macem. Ana sing kempes, ana sing akas. Ada teh mas, tiwon mas susu kura berob. Kura berob kayak banyu laut. Ya bakal kepanasan, kincup. Kincup. Bakal kudanan megar. Megar punya susu apa? Yah maning. Kau dingin gak mas? Iwan ki banget pisan ngerasakaken tambu. Lagi enak kita wong loro tetembangan hari konon sampean ketemu bladus. Sapa sih mas sampean ku mas? Kaget ya. Ya. Jaka Cikoneng gelarku. Oh, dadi sampean ku arane Jaka Cikoneng. Ya. Saking DJ mas. Sing Sumedang. Anakan sapa ika? Jeng Rama ki dalang wayang koncar. Oh, dadi sampean ku wong kidulan ya mas ya. Kau dingin siapa sampean ki? Pengen weruning kula. Baka kula mama sing diarani Tiwen. Siapa? Tiwen. Cang sing rada jelas, sing rada jelas. Cang deleng mas. Idi paingan. Apa? Kupinge banyu. Sik. Busole nyuntik lagi esok setan. Ucok. Arane kula mama Tiwen. Tiwen. Oh ya. Ya maning. Tiwen. Bener Tiwen. Hari bocah wadon mau ke bener majikan sampean bakakan kakana mas kirnaya majikan nome kula randa perawan apa dua laki. Oke Tiwen jawab sejujurnya ya mas ya. Ya baka bocah wadon mau kakana masih orsinil durungan nasin duwe masih gadis. Masih gadis. Masih perawan. Masih perawan. Ya. Yes. Yes. Wah, perak. Jadi bener masih perawan. Ko bakal bocah mau ka mas durungan asing duwe masih gadis. Bibi Tiwen. Dalep. Lamun bener bocah wadon mau masih perawan, lung tulung undangan kokon mrene. Kanan. Ya. Dob yang ya. Hoi, no. Kok dongal nih. Anak kok jemeneng ya wis pojok maning apa mas cowok ini ya kok wis kapan kapan gak kena kok gelos Bibi Tiwen dalem tulung sampeaken salamku kelawan bocah wadon pun nok kita ini demen karo sira ai jadi sampean ku pengen titip salam melalui kula konon mas kita mah terang-terangan bae karo bocah wadon konon ya sok ngomongnya priwen nok lamun siran rima kita nih demen karo awakmu mengkonon iya ya wis toh tak sampeaken duh biang nambah-nambah pegawaian baik maningin woi lamun baik kaget temenan yakin enak no jadi siraku bener masih gadis jiya iya nih kan masih gadis masih perawan nok no yen baik sirah masih gadis kita nih demen cih aja kelewani gawat Tiwen. Ah. Masa ya sampean demen kelaman Widura? Ya nong mangkono jakitane demen.
nemen. Aduh, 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 Tiwon, Tiwon. Kok sih jeruk makan jeruk? Mrene. Mana ga? Priwe sih Mas ngomongnya sama. Priwe sampean mau ditugas. Nok, kitane demen. Ke. Kitane mrene. Ya. Ya pantesan bocah wadone ora gelem. Kitane ki mene aja gemrene mene. Sejene beka Mas ora bisa. Aduh biang dikongkon semono bae sampean ki ya ora becus. Ya wis kin bae ya. Terang-terangan bae karo bocah wadon ya. Nok, lamun bener sira masih perawan. Gelem beli lamun sira tekawin kelawan aku. Oh, dadi aja nganggo kita konon Mas. Aja. Nganggone aku. Aku. Ya wis. Awas meneh ki akune ki ya. Ja, kode sampe aken. Salamaning tek gejog-gejog. Oh, biang ya. Oi, nok. Apa priwen? Dadi sira ku bener durung duwe laki. Ya durung ning ngene kene maningan Mas Lengoan. Nok. Nah. Yen bener sira durung duwe laki gelem beli dikawining aku. Cih. Ih sampean ku nglindur ta ngimpi sih. Ah. Aja macam-macam sampean ku kaya jagat segodong kelor bae. Ya lamun ya sira durung duwe laki manok gelem beli dikawining aku. Mang. Tiwon tiwon tiwon. Coba. Masih ya widura dikawin. Duh, ya. Ya ngendel ngaken sendal anyaran ya, Mas. Gale. Sira. Hah? Enda. Deleng na bae kaya konon. Nah, men ya kita ki, ha. Wis, Mas. Ari barang matiwen gak ngerti sampeanku lagi duweni rasa seneng karo bocah kuwen. Iya. Yakin malos Mas yen bae sampean pengen kenal karo bocah kuwen dengan satu syarat sampeane sing sopan. Konon los mana ngomong abe dewek. Dadi sampean ku wis pengertian konon ya. Ko mengko kulane arepan luru banyu dingin ya Mas ya. Arep luru banyu. Jaluk ning Mama Ridwan. Ning Mama Ridwan. Ning Bapak tuan rumah tua. Siapa? Mama Haji Abakarta. Konon ngerti durung kedoyanane kita. Apa Mas? Kapa kita kebiasaan nginume non alkohol ya? Aja Mas aja lok mabok-mabokan. Awas aja sokan mabok-mabokan sampean. Biasa teh botol. Oh, dadi sampean nginume teh botol. Apalah kate botol ya teh pucuk bae ora apa-apa. Konon. Ya wis to harapan jaluk ya. Awas aja siji bi. Pira? Ya tiba telungkrat supaya keduman kabeh. Oh, kambren bature keduman. Ya, Ya wis kok yang jaluk ning majikan tua ya. Los. Sing oli-oli ya. Kok menang jaluk ning Mama Haji Abakarta. Karena ning ibu turine ya. Ya. Arepan mendi kono? Mati wan. Ih. Arepan mendi kana? Wis endah temenok. Lagi kok luru banyu. Kok luru banyu? Iya. Luru banyu ya mendi? Ya, sing parak bae aja sing adu-adu. Oh, ning pasar Jati 7. Aduh, kadun ngana sayang. Ning pasar kana tuk dana. Lu yado kan mah. Dadi mendi? Sing parak ning pasar Cikampek. Cih. Cikampek kaya apa balik maningi? Supaya aja teka-teka tekan suki ki maning. Oh, kedingin gak Mas punten. Apa? Kula ku penasaran karo sampean. Penasaran apa, ha? Sing awit mau ngongkon watiwen bolak balik wani sering kaya licinan. Iya. Engko mana? Engko menek. Hari sih sebenarnya apa sih maksudnya ku? Ay, durung ngerti konon. Oh, durung. Cahayu. Ya. Hari kudu ngomong apa dasar kita ngongkon tiwen bolak balik. Aku ki jatuh cinta lawan sira. Jatuh cinta. Sampean jatuh cinta. Aku demen lawan awakmu. Demen karo aku lah. Iya. Temenan. Yakin. Cik bener Mas. Aduh. Bocah wadon barang diomong demen. Terus termangsang bae. Termangsang dah kok kondek apa? Anu maksudnya mah terus greget bae. Merangsang gemes-gemes. Sampai kaget Mas. Mas kaget. Kula kok boleh percaya lawan bener sampean demen karo kula ku. Tercengang konon. Tercengang. Nok. Non. Kita ki demen. Yakin. Yakin. Orang bodoh-bodohan. Orang bodoh-bodohan. Tekan ing ati. Iya nok. Temenan. Asik ya Mas. Asik ya Mas ya. Asik ndas sira puah. Enak. Pating berlik mengkene. Ya anu mah wajar. Saking jute kudu. Saking jute wong lanang kudu ngalah karo wong wadon. Ya iya ge Mas. Ge Mas. Nah. No Mas. Kaya-kaya cinta kula kebatas se saya. Apa iya? Gedene mbuk kira-kirane cinta lan katresnan kula. Gedhe di karo gunung. Gede cintaku saya. Sama dibanding karo segara ambandi. Amba cintaku tadi bener bener ora guyon ora guyon yakin kelem busuk sik ya Mas ya boga beli asik
asik-asik entah sirah kun bakar temen temen beli-beli ya. Baik kayak jangan asem digogoni baik. Kita mah gemes makan dalam wong lanang kian ko. Kok si Rain ya, kok si kayak Garuda. Warna Rain ya. Iku cocot ya kayak cocot jukung ya mas. Bu temen gak? Rain yang medek. Medek udah gak sekasih durung mateng setan. Ya aja blenak. Karena saking senengnya sih. Iku Rain ya kayak kopi. Kayak kopi luwak. Kopi luwak capek sekalian nih kono ya. Merupuk kayak lembah singa nu gembur setan nu. Aduh, Abah Haji Karta bener sampean kuningan. Tambahan Abah Haji Karta delengan. Delengan ku raine seri ganas kayak luwak. Botengnya kenang busung. Sing. Ih, ngomonglah kesing enak temen nyerai merupuk. Rai kayak kopi luwak, wis tekan durung si kopi luwak. Ya kuniku nak kopi luwaknya pada diudak nanti ku katon nging soklate kora. Abah Haji Karta delengan. Iya. Nah. Nen. Ayo. Mana cakarnya di mana? Ayo ke mas, bukan di remet manik sama. Ayo mas, terbalik mas ah. Remet Raine. Nok. Nen. Demen lan sayang aku kelawan awakmu. Kalau aku sebenarnya mah kaget kang mas. Karena si ngewi cilik siapa tekan yang gede semene. Aku laku nembe anak wong ngomong demen ko. Di waraya ko. Sebab apa konon? Hari kula mah gadis pingitan. Oh ya? Jarang metu ning dalan. Tadi anak mau ngomong demen ku langsung deg-degan. Paingan mang, ya, paingan ya. Gadis pingitan ya, jarang iya. Metu, jarang metu. Kayak Mimin Roni jarang metu. Jarang metu. Mulanya medeg-deg ora karuan kena jarang ya, metu. Iya. Sebab apa ku lama masih cilik gini mas. Masih cilik. Umurnya mah durung sepira. Ay, jadi gede kegawan dina. Gede soten katone. Yang nen. Umurnya pira? Umurnya senok. Senok ku. Pengen weruh? Iya umurnya nonok ke pira nonok ya. Umurnya senok mah tau gak limalas jalan mas. Apa? Malas. Limalas? Limalas tahun. Ay nonok ke dau limalas. Dau limalas tahun ku lama mas. Pada dedega. Sampean ku maning? Masih pira umurnya? Dau rolas lunga. Yah. Umar rolas lunga mah anake. Anake. Kang mas. Iya sayang. Lama tak bener sampean sayang demen kelawan kula. Kayak-kayaknya selama yang bumi sekerubeng langit ya. Indah-indahnya kora. Ah indah-indahnya ya, iya indahnya, priven ayo beli indah-indahnya. Ya beneran baik. Beneran? Iya. Enak kebeneran anu nemah. Senenge bungae. Konon? Iya. Laka wong seneng lan wong bahagia mung iwal kita kelawan awakmu. Senantiasa kehidupan kang sumrambah dening marat sepada mung cuma milik kita wong loro. Wong sejen cuma nyaksiaken. Sembari ngajak Bapak Tuan Roma. Bapak Hasan. Bapak Hasan, Ibu Turini. Iya. Bapak Tuan Rumah Sepuh. Bapak Tuan Rumah Sepuh. Bapak Tuan Rumah Haji Abah Karta. Bapak Haji Abah Karta. Iya. Mama Ridwan, Sindi Hajat, Ibu Turini. Dihormati Kang Mas. Ya. Sayang. Enon. Kaya-kaya cinta langka tersenan pan kakang ora bisa dibandingakan kelawan seliramu cahaya. Oh iya? Ya, sembari kakang hormati wong randegan kulon kami. Ana wong jimperte kedingan lah kang mas. Siapa kulon? Papai Salsa. Papai Salsa. Kago bos teh poci. Wong nanti? Ya ampun mau kakana namanya pendur. Mimin Roni. Mimin Roni. Mimin Roni. Ayo. Ya. Kage mamalan Mimin Ridwan, minakane Tuan Hajat. Majikan sepuh keding Bapak Haji Abah Karta wong tua sing paling aman. Bapak Haji Abah Karta. Bener rek Mas. Kanggo para undangane keding masyarakat Randegan Kulon. Kanggo sing lagi ngintip. Sapa kono? Pengung production. Lanjuti mabok si ngalami mung cuma nyicipi main kan cuma rezeki kangge
Ibu Turini, Mama Ridwan. Iya. Kanggo Bapak Haji Abakarta. Resno. Kanggo Bapak Salsa, Mama Edian, Mama Yola. Opa. Kabeh kanggo Bapak Ibu undangan sing wis hadir ning alaman Bapak Sebul Bet Wong Ayu. Lamun senok pengen motor aja wajir kredit taken setor bulanan los bayar dewek baik kadang wong beli duwe mung modal cinta baik ada duit ya masih durung duwe duit sayang apa salah. Lamun senok pengen umah priwen jemas aja wajir tak kontrak kaken asal bulanane priwen jemas los bayar dewek bae napa sih kakang wong beduwe mung modal dengkul bae mimin turi dengkul sirang aja tolak napa sih mas piye kene bakal lap apa maning lamun wis mabok mlikari kari golong Ibu Turini iya kakak ki wong tani mreni tangga batur ganjeng seti lilok demel nan lan judi mabok si ngalami mimit Turini kanggo Abah Haji Karta wong tua deak sing paling sayang majikan sepuh kanggo Mimi Turini matur kesuwun Ibu Turini Bapak mamanya Ridwan Ibu Turini mamanya Ridwan Ibu Turini matur kesuwun iya terus eh ah apa masih kangge Abah Haji Karta majikan sepuh kanggo Ibu Turini sing duwe hajat lamun senok pengen mobil aja wajir tekreditaken Abah Haji Karta setor bulanane los bayar dewek bae kakang wong beli duwe mung modal tegul bae Mama Haji Karta dalan kanggo Abah Haji Karta kanggo Mama Haji Karta majikan sepuh Mama Haji Karta lamun senok pengen gedong Mama Haji aja waktir Mama Haji kontrak Mama Haji setor matur kesuwun karo Abah Haji Karta matur kesuwun Mama Haji Karta matur kesuwun kakang wong di duwe mung modal cinta bae iya kok kuluk sirang aja priwen sopo piye terus apa maning lamun wis mabok lingkari hari sendo aduh takut mas kaki wong kaki berani tangga batur gajah set oh iya lilok demenan lan judi masa sih mas mabok sih ngalami mung cuma nyicipi mainkan cuma cecegi wis kumpul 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 wis kumpul angan-angan ya wis kumpul anak dalang anyar guru beli gak mau kah siapa kan anak Abah Haji Karta Abah Haji Karta asal sing dermayu kan kuno pengene wong dermayu sekini dari sesepuh ning randegan wong pangkalan pengene guru beli sampean pangkalan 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 lojok kiajaran oh ibu kita mah pangkalan ojek no beli pangkalan pojok kupot pojoknya cocote sampean ya sampean mari apa asalnya beli nak dingin dengan kanan kuno pengeneku mulan nang wong urip ning dunya kudu ngerasani beli nak dingin kudu beli nak dingin nemu bakal kebahagiaan iya ya mas nun sayang kalau aku sing awit mau kau bisa obrolan karo sampean iya wis kandaan
bahkan wis muter-muter ning tempat kien ya. Tapi kula kok penasaran durung ngurus apa sih sampean ku arane lo sampai kelalen ya mas ya, sampai lali tondo iya. Sampai rak kelingan ya wis beli apa-apa. Ulurkan tanganmu kenalan hmm. Karang wis gak aja mando maning gak mando baik karang kendal kaline mungo kang mas ajar kenal mumpung ketemu kula Ayu Widura. Siapa? Widura. Siapa mas? Ayu Ting Ting. Ayu Widura. Am Iwi Udu Rara. Dembara. Dembara. Kono kanggo nyumpel cangkame sampean. Ayu Widura. Ayu Widura. Hari sampean? Jaka Cikoneng. Jaka Cikoneng. Ya. Wong sing endi sampean? Sing Sumedang sayang. Aduh aduh ya mas. Jauh kene. Oh berarti ya dugaan kayak kono pada wong adoe kono. Pada wong adoe. Iya. Ya wis gak mas mendekakan karena watiwen kayak bawa rasa jaga tim sore ini dilat maning pokatan maghrib iya kulan maharpan balik maning kuno. Iya doh biang masih rupanya asoy terus emang disi sampeyan kok kasih suwe teman si banyu ne oh ini ngaroli banyu jare bapak haji abak hartane kuwen je banyu putih bayi dingin isi raki kru ngobli si dikongkone ki ya wong jare bapak haji abak hartane ku banyu putih bayi dingin jete botol engkok aja sembarangan bagian putih-putih ku sehat anune masih lagi tekole-toleti banyu putih sing abah haji karta nah iya bokat bae serap mana dino bokat bae tambah bokat bae tambah supaya nemu kewarasan tambah apa konon tambah apa maju tambahin dano kamer bener nembange lagune ngetan lagune ngulon bocah tingeling trak dinem dingin ya mas wis sadem ya bocah aduh ya wis entok kaberan ya wis wak mending bocah yakin wis ngino ya wis ayo nak ah pada muli yuk jadi ya mas ya udah kurang sono kulane watir dia kelangani wong tua jadi kulane permisi ya kodingin aja kira balik prevensi sing balik main dah bucakan bae los ah. Hari sirane aja balik maning no karo kakang bae sayang iya balik kena aja gak mas ah yen bae tiwen balik dewe kan ora karo nok Ayu Widura mengkone kenang bendu sing wong tua nih bener dengan makate bareng ya baliknya kutu bareng oh. Ayu Widura non mas setelah kita ketemu kelawan Sira ora usah Sira mulih ana ning tempat panggonan Sira maksudnya karena apa karena Sira perlu tegawa maring aku meng Sumedang. Tegawa ning Sumedang. Iya. Emang enggak ah, kena beli ketemu nembe arep tiga watu-watu emang aku lama mau. Ayo bekenok ah. Gelem apa bagen? Beli. Bagen apa gelem? Ora. Lamun ora gelem tak paksa sira. Wah. Mana sira? Ora bener ini awas kok bocah berandalan. Ayo Jagen mangkat lawan aku. Mau. Gelem beli. Mau membeli ning Sumedang mau. Jagenok layu nak layu. Mana? Wah. Ya. Ayo mangkat. Ayo mak. Oh, ya. Ayo mak. Ayo mak. Ya. Nak ayo. Tidak ngidul ngidul. Buat sakit. Tidak. Duh. Bapak kowo. Bapak kowo buat nak kerti. Atur tiwas. Putri sampai diculik. Aduh. Biar.